Saniki Pak, monggo Ya joget. monggo, alhamdulillah panitia satset-satset. Anta mriki. Ya, aku diusir. Tak temenin Mbak. Nangis sakjroning ati. Pahe mriki. Nalika sliramu Bunda joget. Dari tadi senyum-senyum aja loh, tak lihat loh. Salaman dulu, salaman dulu. Selamat sore. Ini rombongannya ini aja. Oh iya. Masukkan batiknya boleh ya. Bunda cantik, ayo teteh cantik. Ayo, ayo, ayo. Pasukan batiknya mana lagi? Mae, aku ke situ ya. Gak boleh. Nalika sliramu
manis ngawur. Karo tek yo senengane Nggih, yo. Bu, nggih. Congkrah weh. Ye. Dek, jogo yang tipis-tipis. La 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 la. Oh ya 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 ya. Kene wae nduk, seneng kono. Nah, ganggu tamu. La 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 la. La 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 la. Iya iya iya. Esok awan. Keluyuran. Ya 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 ya. Eman eman. Aduh aduh ya yo keganjangan. Sarwi ngotek. Podang kuning. Leret ireng. Ibu bunga. Ora bakal. Hei ho ha hey ya hei. Ora mendo. Duh sanane. Soko hey. Si, marilah kita bergoyang, jangan engkau bersedih, hentakan kaki kiri, goyang pinggul gelengkan kepala bersama kantor sari, sekar langit, penyanyinya yang cantik, MC-nya Mas Gareng, Pak Lurah mana? Pak RW. Ya, Pak RW. Esok awan. Pak RW, tepuk tangan Pak RW. Yuran. Ayo. Ayo Pak RW. Habis ini Pak RW. Oh, ada Ibu. Oh ya. Bapak Darmono, Mas Darmono. Weh. Purworejo. Wah, pada bekaronyong, wong apa? Ya langsung maju. Daya kue kang lah. Elah kae weh. Modang kuning. Leret ireng. Hop. Hop. Ibu bunga. Lo. Iya. Ora bakal. Lo. Iya. Ora mendo. Tak tunggang.
Ayo monggo. Yuk monggo. Guyon Pak Dewan, guyon. Muhammadur Rasulullah.
Matur Banuwun Sri Kandi Sekar Langit. Nggih, monggo jenengan. Monggo Mas. Siap. Matur nuwun Mbah Putri sedaya muga-muga berkah barokah. Ayo ya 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 ya. Oh yo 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 Monggo yo sing yo. ajeng beksa monggo. Iya iya iya. Itali itali itali. Sing saya sing rukun Aku keling bukae. Catetan sajroning ati lentur saya merati la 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 la. aku kowe dadi Aduh sayang mereka lirik Rapi ya matur nuwun buat keluarga Boyolali yang sudah memberikan aliasi berupa sembako. Mudah-mudahan kedepannya sehat selalu. Matur nuwun pade Mbah Putri Eyang Katung sehat selalu. Mas Solehin re iya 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 Goyang goyang goyang. Iya. aku kelingan Bubuk kae. Tarik Bang. Terima kasih buat Mbah Putri atas pemberiannya berupa sodako bagi saya. Iya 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 iya. Mudah-mudahan sehat selalu Mbah Ibu Putri. mangga jumeneng mangga. Panjang umur, ugi panjang yuswa. Kodang-koding. Masuk. Kuku gawe. Iya. Ya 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 ya. La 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 la. Kuku gawe tebak cerita. Cerita. Tengah wengi Satu dua. Iya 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 iya. Mbah Putri, Mas nganten, Mbak nganten. Ini mumpung keluarga Boyolali sudah kesini semua nanti. Bapak setorin. Biar goyang sama pengantin Terima kasih, buat Pak dokumentasi. Solihin. Nggih. Pak
Sorin terima kasih matur sembah nuwun nanti ngersake lagu maling nggih. Siap. Nah. Ibune tadi nambah. Ibune ngersake padang kuning. Susu murni. Susu murni napa udang kuning? Boleh. Oh iya. Boleh. Apa mawon sing penting bayar. Catetan sajroning ati. Soko keri. Soko keri. Soko keri. Ya. Berapapun yang sudah diberikan ini wujud taliasi, wujud ngambara ing ngawang-awang angelangut bebasan tanpa miber ngopong guyu miberi gareng jaga ngulan doro ngembarangu gahe ngumbar gagasan sak demati kowo ngimpi ceritanya kita itu cosplay jadi Mas Miftah dan Mbak Desi sak ya Mas. rambahan paringi langgam, sak rambahan paringi dangdut. Oke. Sri Patriti Loh. Apapun peran kita harus totalitas. Apapun kendalanya pasti tetap semangat totalitas ya. Ya. Tidak ada kendala hari ini? Aman. Kata-kata hari ini? Luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Singkat, padat dan jelas. Berisi.
Berisik. Kamu yang berisik. Berisi kok berisik. Berisik. Oke. Nggih, monggo Pak E. Aduh sayang. Iya. 1 2 goyang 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 goyang. Ayo lanjut. Enggak. Mudah tamu udah bubar loh. Oh ya. Ayo. Iya. Anak Ayo Mas Wahid. Yo. Mas Toto, maju Mas. Monggo mriki pasangane Pak Yanto. Ayo pergi joget. Sewindu suwe lawase, kowe lunga pamit karo aku.
susah nunggu kowe bali Kang Mas Yanto. rasa kangen ra bisa mari among sira kang bisa nambani hae peringatan ojo kokean hae ya Ya, niki adalah tondo moto. monggo Aja semalang wong bagus tresna keikira bakal layu narasuwi Monggo, monggo. aku bali bisa sumending ana ing sisi Sekar langit ayo dicokek nih jenengan tepang kula mboten Rada lali aku langsung. kula Rara Berlian Siap. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku pamit yo karepmu ora pamit yo karepmu ati susah wayangan wong kangen sliramu keker mas Rino wengsa anti susah nunggu kowe bali Tarik malih Pak asa kangen ra bisa mari among sira kang bisa nambani Sik, bablas nyawa mas bablasnya napa niki Pak? diparani oyo bablasnya telingsingan mas Nang oyo-oyo ki. Kan nang oyo-oyo. saya tak jiplak sih aku Aja semalang wong bagus tresna keikira bakal layu narasuwi aku bali bisa sumending ana ing Yo, Sekar Langit. Sekar Langit versus Sekar Jagat sedang berkolaborasi. Hai. Hai. Ayo Bunda cantik. Ayo, Sekar Langit lagi. Yo kek yo. Yo kek yo. Iya. Adi parani. Ayo ayo. Jarene. Jarene kok wis mangkat lunga. Dianteni ayo ayo. Ning oyo. Jarene kok wis tekan kono. Mas Ayo Mas Wangit sini Wangit. sayang. Wong yen ora kebenaran jarene tansah katon suwon. Wong yen
pandakwane nadyan durung ketemu dhewe aduga-duga pamuwane trima urung semene wae hae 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 Hup. Mas Yanto niki kok pripun lho Pak? Ndredeg napa gemreges? Napa pripun? Ndredeg aku. Pol iki. Lah pripun to ndredeg kalih kula? Kayake ya. Enggal. Ayo Mbak, rampung nih Mbak, selak ndredeg ya. Bareng sepen panggilan anani terleleh kepini yen mong pinuju klingsingan nyatane jerpodo resnane Sekar langit iki cokeke lho iki cokeke lho ayo nyokek yo diparani ayo Aneng ayo ajarene aduh wis mangkat lunga bahaya ini hati Tarik, Pak. anteni ayo ajarene wong wis tekan kena Mas Wahid wong yen murah kebenaran jarini tansah katon suwung wong yen pinuju klingsingan anane sajakmu warna-warna pandakwane nadyan durung ketemu Ditelas kita, duga-duga kamu terima burung sampai wae Mbak Rara Mbak Rara sapa? ayo Mas Gareng tang tinta ini aku ndredeg pol iki pisan Alah gak tau mlebu TV kok alah ayo Mbak telasnya Mbak bareng sepen panggilan anane tansah katon suwung nganti wege perpisahan nyatane jepodo tresnane matur Pak nyuwun sedanipun. perahu layar. Alhamdulillah. Masuk yuk. Hei, hei. Bunda, Mas Medi, la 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 la. Yo yo yo. Iya iya iya. Esek-esek. Esek esek.
Luar biasa. Ini juga tentunya kami aturkan selamat datang seluruh tamu undangan yang baru hadir, yang baru memberikan ucapan doa restu. Nanti mungkin ada yang mau nyanyi, monggo dipersilakan. Bidadari cantik dari Sekar Langit sudah merapat satu demi satu. Monggo Mas Medi Indonesia. Apa sliramu? Oh ah iya iya pupuh telingsingan. Oke, lho. Wis tanggung jawab orang jaluk meneh. Aja semelah.
Warna-warna Padrawati ada burung ketemu dewe tupo-tupo Matur suwun Dede, terima kasih ganteng. terima urung semene wae Urung-urung pun dilarisi nggih, matur sembah nuwun. Medi Jokai Indonesia Serargentina Rara. semakin berjaya namanya Rara, dalam. Hati-hati, ini termasuk kru dipenta lagi loh nanti loh. Aduh, ya juga ya. Langsung kantongi mawon. Iya juga ya bener. Monggo-monggo. Barang saban panggilan nyatane jelelah batine nganti wegah perpisahan nyatane jur padha tresnane yo Medi Jokai Indonesia. monggo Pak esek-esek Iyo. Neng kang iri. ati parani ngoyo-ngoyo Jarene jarine wis makan lunga asam dienteni ngoyo-ngoyo jarene jarine kok wis tekan kono oh wangen arada beneran nangane tansah akan jiwa wangen pinuju lingsingan anane sajak mong sejana warna-warna Ya, ya. Padrawati nasar turun ketemu dewe sibuk sekali Indonesia. tupo-tupo pamuse terima urung semene wae angga Barang saban panggilan nyatane jur padha tresnane nganti wegah perpisahan nyatane jur leleh batine. Oh ya, matur sembah nuwun Mas Wakit. Mas Rara Mas Gareng Tidak terlalu lama karena sudah larut malam, sudah jam 8. All artis dari kocok-kocok campur sari Sekar Jagat Serikandi berdiri Semayo. Ada DEK yang dari Wonogiri juga tentunya ada Mbak Esti. Alhamdulillah ini kok ketemu karo sing kagungan rumah buat ganti baju keluarga Cilacap. Masya Allah, dunia sangat sempit sekali. Yang ketiga juga Mbak Sanca keluarga Ngapak dari Purwokerto. Terus yang terakhir ada di Rara dari Wonogiri. All artis satu tembang, salam pambuko ninggal katresnan. Yuk roll action. Maju terus pantang mundur, Bhinneka Tunggal Ika berbeda namun tetap satu jua. Si Warna-warni Sekar Langit. yuk
sapa iki ya Allah ya Allah.
bocah